Bismillahirrahmanirrahim. Yahya khudil kitaba biquwwah. Ya Yahya khudil kitaba biquwwah. Wa atainahul hukma sabiyya wa khanata min ladunna wa zakah wa kana taqiyya wa baram biwalidayhi ila akhirih al-ayah. Ini cerita tentang Nabi Yahya ketika piyambakipun dipun paringi pangkat rupanipun pangkat kenabian. Nggih, Nabi Yahya menika critanipun nika dipun paringi pangkat kenabian dening Gusti Allah. Mboten mung namung niku tapi sekaligus dipun paringi napa nggih? Dipun paringi hukum. Paringi hukum niki tegese dipun paringi setunggalipun ketetapan-ketetapan saking Gusti Allah yang mangka pada saat itu Nabi Yahya menika spesialit. Wonten cerita kisah tentang Nabi Yahya menika. Dadi nami Yahya niku teng Quran menika dipun sebut cacahipun ping gangsal. Nggih menika teng surat Ali Imran, tengene surat An'am, tengene surat Maryam, tengene surat Anbiya. Iki manggon piyambakipun dipun tulis mungkin. Nah, sosok seorang Yahya menika adalah wong ingkang piyambakipun memang kawit cilik sampun ahli takwa dhateng Gusti Allah. Wedine mboten karo-karuan kalian pengancamipun Gusti Allah. Dari dasar piyambakipun duweni sifat wedi dhateng Gusti Allah, akhirnya piyambakipun mau tidak mau dia harus lelap dalam perilaku dadi wong soleh sejak kecil. Jadi kuncilik mawon piyambakipun wis dadi wong soleh. Dadi ora ming nalikane wis tuwa dewasa tok, umume bocah cilik niku dereng ngertos pundi perkara sing sae, pundi sing perkara sing apik. Apa malih ketika masih tumbuh remaja niku. Saweg rawan-rawane wong niku. Nek nepsune mboten saged napa ngerem nggih akhirnya bisa liar. Wa kana aliman bari'an bisyari'ah al-mausawiyah murajji'an fi ahkamiha. Nah, Yahya niku tidak hanya sekedar takwa, tidak sekedar wong soleh kawit cilik, tapi dheweke niku juga seorang yang alim, ahli ilmu piyambakipun. Apa-apa yang dilakukan niku serba ilmiah. Ora ming ilmiah tok tapi dilakoni ilmune niku. Jadi paham di dalam ilmu syariat, ilmu ingkang ngatur tentang kehidupan manusia baik kene urip nang alam dunia maupun benjang nanggone alam akhirat. Nah, kenapa dia bisa dadi wong alim? Sebab murojaan fi ahkamiha. Senantiasa dimurojaah, dibulan-baleni oleh maos menika. Ya, tidak hanya sekali ngantos dibulan-baleni tengene kitab ingkang dipun turunaken menika sampai piyambakipun ngalim kados mekaten. Dadi ilmu niku nek deleng niki nggih kudu dipelajari, bukan dipriyatini kaya sebagian wong ingkang memahami kados mekaten. Wong kepengin ngalim wiridan, wong kepengin ngalim puasa. Nggih, dadi niku salah. Nek wong kepengin ngalim ya kudu disinaoni. Wasara nabiyan wa huwa sabiyun. Maka dari itu Gusti Allah ngertos niki tentang kesolehanipun Nabi Yahya, akhire piyambakipun diwehi pangkat dening Gusti Allah rupi pangkat kenabian. Tur piyambakipun dipun angkat sebagai nabi niku tesih cilik. Wa atainahul hukma sabiyan. Wa kana yad'un nasa ila taubat minadz-dzunub. Niki program yang dicanangkan oleh Nabi Yahya pertama kali menika adalah ngajak wong supayane pada gelem tobat, nggih ngraos piyambakipun berlumuran dosa.
perlumuran dosa ingkang piyambakipun lampahi menika. Wa kana yu'ambuduhum ay yaghsiluhum fi nahril ardan litaubat minal khotoya. Nggih. Ngantos piyambakipun menika biasaken ngagendakan setiap dinten napa ngoten ada istilahipun program mandi taubat nanggone Ardan mriku. Ya, ada istilahipun mandi taubat minal khotoya. Ngoten niki nek jenengan arep dadi kiai semi dukun niki enak niki wonten kaya niki. Tulis mawon program tobat setiap malam Jumat Kliwon ngoten ben wingit. Nggih, mungkin waktunya malam hari ngoten nggih. Ben ketone wingit sih ben keton malam semua waktune bengi. Aneh niku. Ayo wong senenge sing aneh-aneh. Waqat akhadan nasara tariqatahu wa yasumuna ngantos wong-wong Nasrani niku saking nonton karo kebiasaane Nabi Yahya menika ngantos dipun dadekaken sarengat tariqae Nabi Yahya menika. Wa yasumunahu yukhinal ma'madan. Terkenal niku sarengatipun Nabi Yahya menika dipun kenal istilahipun yuhinal ma'dan. Di dalam kitab Injil mestinya wonten niku disebut. Wa kani al-adil hukami Palestin Herodes bintu akhi Tusama Urodian baringatal jamal arota amma hada ayat azwajaha. Hingga tak ayal perilakunipun Yahya ingkang nyenengi kados mekaten dadi wong soleh. Soleh niku sing seneng ora ming wong Islam tok, wong kafir barang ya seneng niku biasane. Ketika itu di Palestina wonten namine tiyang namine Herods nggih. Hairut itu orang kaya yang baik nggak ada anak wadon. Nggih. Anak wadon piyambakipun dia seneng ibadah terus wajahnya ayu. Nah ini badhe dipun kepengin dinikahkan iki. Wa kanat al bintu wa ummuha turidani dzalik falam yuafiqu Yahya alaihi salam. Dadi wonten bocah wadon wayu badhe dipun jodokaken karo salah sijine wong. Dan niki sampun saling mencintai, wong tuane nggih sampun cocok. Badhe dipun nikahkan. Tapi begitu matur tenggene Yahya niki mboten setuju Yahya. Nabi Yahya menolak untuk menghadiri terhadap perkawinan kedua anak ini. Dia nagu mahramun. Mengapa? Karena dia itu masih turunan, wong anake paman, mahram. Faroqasatul fatah amama amuha fa'ajaba biha wa talaba ilaha ma tamnahu la ya'lamahu laha wa tulibat minhu bi ma'maratin ummaha rasu Yahya bin Zakaria wa fa'ala wa qatala Yahya. Karena Nabi Yahya niki ora menyetujui bahkan membuat semar di mata masyarakat, akhirnya piyambakipun niki sing wong tuane niki mendet amer ngoten, lajeng Nabi Yahya dipecah ndasin sirahe. Akhirnya sedo Nabi Yahya. Walama balagol masih ana Yahya qatala jaro bidakwatihi wa qoma finnasi wa'idan. Niki dan lain sebagainya. Niki sebagian ceritanya Nabi Yahya kados mekaten. Ya Yahya khudil kitaba biquwwah wa atainakul hukma sabiyya. Oh Nabi Yahya khud ngalapo sapa sira ing kitab Taurat bikuwatin kelawan nemen-nemeni. Wa atainagulan paring sapa ingsun ing Yahya lukma ing hukum atau ing kenabian niki sobian hale isi cilik. Niki tentang Nabi Yahya. Piyambakipun turunan sekang Nabi Zakaria. Nggih dipun lairaken merga saking napa turun saking Nabi Zakaria. Nah, ketika Nabi Yahya menika tesih alit niki
wajah niku senantiasa napa niku nyenengaken. Siapapun sing ngemek Nabi Yahya menika pasti seneng. Nabi Yahya. Wa khatabahu Allah taala bada'an balagal mablagh alladhi yukhatibu bihi, sampai pada akhirnya karena Yahya niki sampun dipun anggap kuat, sampun dianggap dewasa, sampun dianggap tidak anak kecil lagi, akhirnya dipun ngendikani dening Gusti Allah langsung, faqala lahu ya Yahya khudit tauratal mutadarrisa wa alati yahkumu biha nabiyun. Nggih, iki ana kitab Taurat, nggih, sampean pelajari betul sampai sampean paham, di mana para nabi-nabi itu juga berpegangan kepada kitabipun Gusti Allah, naminipun kitab Taurat menika. Walatihya nikmatun ala Bani Israel, dan sebenarnya anane kitab Taurat ini adalah merupakan nikmat ingkang agung ingkang dipun paringaken dening Gusti Allah nanggone kaum Bani Israel. Bijaddin wa ijtihadin wa azimatin wa harsin alal amal biha. Kaum Bani Israel niki mestine ketika itu niku dipun pleter, dipun paksa, dipun support kalian Gusti Allah supayane dipun pelajari betul, dan ini menjadi sesuatu ingkang kenanggo jimat ngoten, dan disupport supayane gelem nglakoni tentang apa yang isi yang tersirat di dalam kitab Taurat. Karena tentang kitab Taurat niku nyimpen beberapa syariat yang banyak sekali. Niki kenikmatan ingkang dipun paringaken dening Gusti Allah. Mila wonten ing ayat seterusipun menika Gusti Allah secara implisit, secara langsung maringaken tentang kenikmatan-kenikmatan ingkang dipun paringaken dhateng Nabi Yahya, juga termasuk dhateng wong tua lorone Nabi Yahya. Ngendikanipun Gusti Allah, wa atainahul hukma sabiyya. Wa ataina lan paring sapa ingsun hu ing Yahya al hukma ing hukum, tegese ing pangkat kenabian sobian khale isi bocah cilik. Ai wa ataina gul hukma wal fahma lil kitabi wal fiqhi fiddin. Niki Gusti Allah paring kenikmatan dateng Nabi Yahya yang sepindah menika adalah piyambakipun paham marang kitab. Jadi wong bisa paham kelawan kitab suci, paham kelawan ilmu napa kemawon niku sedaya tidak lepas saking peparingipun Gusti Allah. Mani kudu dijaluk. Nikilah sing kemudian bocah pondok niku biasane wonten pemahaman loro pondok niki. Wonten sing karena niki memahami niki adalah peparinge Gusti Allah, maka iki kudu wiridan. Itu ora tau sinau wiridane malah sing dipeng-pengaken. Tapi wonten pondok sing modele mboten ngoten. Nggih, sing jenenge ilmu ya innamal ilmu bitta'alum. Ilmu itu harus dipelajari. Ora patia wiridan ya ora apa-apa, sing penting sinau. Ngoten nggih, dadi ini ada dua. Wa atainagul hukma wal fahma lil kitab. Tidak hanya memahami tentang kitab, tapi juga piyambakipun mempelajari tentang fikih agama. Jadi fikih di dalam agama ini adalah merupakan syariat. Nopo kemawon meliputi terhadap muamalah al-yaumiyah. Akad nyambut gawe sedina-dina, sehari-hari. Maka dari itu wong Islam niku sejatosipun agama menika sampun lengkap. Nek paketan saking Gusti Allah niku nanggone kehidupan sehari-hari mawon niku sampun diatur sedaya. Bagaimana carane wong rembugan, bagaimana carane wong utang piutang, bagaimana carane wong dol tinuku, dan lain sebagainya dan lain sebagainya. Ilmu fikih menika berkembang sesuai karo perkembangan zaman. Makanya nek cara wong ahlus sunnah wal jamaah niku wonten istilahnya
Al-Fathu babul ijtihad. Ya, jadi ada pintu ijtihad itu masih tetap dibuka sampai kapanpun. Jadi ini ciri khasnya wong Ahlussunnah wal Jamaah. Kalau kita ini ciri khasnya wong NU, ya niku ciri khasnya itu tidak apa-apa kemudian kembali kepada hadis karo Quran mboten. Niku bukan ciri khasnya wong kita, bukan ciri khasnya wong pondokan. Bahkan ciri khasnya wong pondokan tidak harus kembali kepada Quran hadis, melainkan terhadap kaul ulama, pengendikanipun para ulama. Karena sajatosipun jenenge Quran, jenenge hadis niku mboten serta merta semuanya saged dilampahi dening menungsa, mboten saged. Makanya wonten pemahaman sejatosipun ingkang kita lampahi menika sanes Quran dawuh Quran hadis secara langsung niku sanes. Melainkan ingkang dipun lampahi dening kita sebagai wong Islam adalah saripati daripada Quran dan hadis. Ngoten nggih. Dadi mulane nek ana wong kok ngomong sithik-sithik Quran, sithik-sithik hadis, bukan kita. Kalau kita itu tidak sebatas itu, karena tadi ilmu fikih niku berkembang sesuai karo perkembangan zaman. Nek mboten nak repot. Wong zaman Kanjeng Nabi niku urung ana pit motor. Nggih, zaman Kanjeng Nabi urung ana ATM, urung ana valuta asing, money changer urung ana. Nggih, urung ana sistem perbankan, urung ana napa malih ilmu kedokteran ingkang maju gitu dereng wonten, sehingga nanti akan muncul pertanyaan banyak kados pundi hukume tiyang estri ingkang boten muhrim berobat kalian dokter lanang ingkang sok mbukaki apa sing ora, ngoten nggih. Muncul itu karena di dalam hadis Rasulullah dulu dereng wonten kejadian-kejadian ingkang aneh-aneh kados mekaten. Malih berkembang ilmu-ilmunipun Gusti Allah sampai sekarang dalam ilmu kedokteran nggih ngoten. Dadi misale teng bathuk niki punya lobang. Nah, niki sebenarnya bisa rapet nek ditambal, sing nggo nambal niku nganggo bokong misale, terus ditempelaken nang bathuk. Nah, dari ilmu fikih dipertanyakan niku bokong sing nempel nang nggone bathuk apa kudu disempaki apa ora, karena itu aurat misalnya nggih. Nah, ini kan muncul pertanyaan seperti itu. Dan banyak lagi masih contoh-contoh terhadap perkembangan ilmu fikih agama ingkang niki berkembang sesuai dengan perkembangan zaman. Dian Allah Ta'ala ba'asa Yahya wa Isa alaihi wassalam. Dalam bab haji nggih perdebatan terjadi niku karena wong ihram niku kan ora oleh nganggo wangen-wangen. Bagaimana kalau orang ihram ini berada di dalam satu ruangan ingkang ruangan menika dipun paringi parfum oleh pihak hotel. Iki kan biasa niku nang ngarep kipas angin, nang ngarep AC dipun paringi ngoten niku. Paringi apa glade kayak gitu, apa itu termasuk larangan atau bagaimana. Sebagian ulama mengatakan tidak apa-apa karena itu asar bukan wewangian, tapi labet daripada wewangian. Sebagian ulama mengatakan ya apa-apa walaupun asar, tapi kan kalau terlalu lama berdiam di dalam ruangan itu akhirnya awake wangi, terus kain ihrame ya wangi. Nah ini maka ini termasuk batal, wajib membayar dam dan lain sebagainya. Bon. Wal iqbal alal khairi. Jadi wal fiqhu fiddin, alim ilmu fikih piyambakipun, wal iqbal alal khair wa huwa shaghirun, dan dia senantiasa menghadap kepada sesuatu ingkang sae-sae. Kalau di dalam istilah Quran itu sabiqun bil khairat, senantiasa
berperilaku ingkang sae, tidak pernah berperilaku ingkang boten sae. Lah ing mangka ketika niku Nabi Yahya niku wa huwa shaghirun hadasun dunasab ngasinin. Piyambakipun tesih cilik. Kasarane baru umur pinten 7 tahun. Nah 7 tahun nek bocah seniki kan paling-paling napa iki nggih nembe mlebu SD nggih. Wakila al-hikmatu an-nabawiyah li anna Allah ta'ala ba'asa Yahya wa Isa alaihi salam wa huma sobyani qala ar-Razi wal aqrabu hamalahu ala nubuwah liwajhaini al-awal anna Allah ta'ala waswa bi sifatis syarifah wa nubuwah asrafu sifatil insan wa taqarruha fi ma'rudil madhi aula min dzikri ghairiha. Jadi niki ada 2 nabi ingkang dipun angkat sebagai nabi piyambakipun tesih cilik. Inggih satu niku Nabi Yahya, yang kedua Nabi Isa alaihi salam. Iki cilik semua. Ada 2 alasan menurut Imam Razi niki. Kenapa? Alasan yang pertama, sing jenenge nabi ya nabi, dari kecil pun dia seorang nabi sing diangkat wong sebagai wong sing mulia. Jadi biasanya seorang nabi itu enggak punya cacat sama sekali sejak kecil. Wan nubuwatu asrafu sifatil insan. Lah pangkat kenabian niku adalah mulia-muliane pangkat bagi seluruh manusia model apapun. Makanya kawit cilik dheke wis apik. Iki jadi yang pertama itu. Yang kedua, al-hukmu huwa ma yasluhu li anaya li ayyuh kama bi ala ghairihi wa li ghairi alal itlaq. Kenapa di sini yang dipun bicarakan itu mengenai hikmah, mengenai hukum, mengenai pangkat kenabian? Ya, karena jenenge hukum menika adalah kabeh wong niku butuh untuk menetapkan sesuatu di tingkat nopo kemawon, mau tingkat RT, tingkat desa, tingkat kecamatan, tingkat kabupaten terus naik ke atas, niku wong niku tidak pernah sepi, tidak pernah lepas dari apa yang namanya hukum. Jadi hukum niku masuk di setiap sendi kehidupan, baik kehidupan ekonomi, kehidupan keluarga, kehidupan sosial, kehidupan niku beragama, kehidupan wis napa kemawon, seluruh sendi kehidupan manusia itu tidak bisa lepas saking apa yang namanya napa hukum. Jadi ini merupakan pelajaran tentunya pun bagi kita bahwa di dalam setiap hidup mulai zaman dulu sampai seniki niki nggih pasti harus senantiasa berpijak tanggune hukum. Semua tindakan hukum tidak pernah akan ditolerir dening Gusti Allah. Apalagi kita sebagai wong Islam niku wonten sarengat yang namanya al-adah muhakkamah. Jadi kebiasaan manusia bagi Islam loh niki, bagi Islam nggih niki kebiasaan nopo kemawon kebiasaan itu bisa dijadikan pijakan hukum. Nah, sekarang pertanyaannya al-adah yang dimaksudkan adat niku nopo? Adat itu apa? Kebiasaan itu apa? Al-adah wa a'malun nas niku adalah semua perilaku manusia yang tidak bertentangan dengan syariat, itu namanya adah. Walaupun boten wonten nanggone Quran, ora ana nanggone hadis, tapi tidak bertentangan dengan Quran dan hadis, itu namanya adat. Adat. Contohnya kayak dene wong maca Quran. Nah, maca Quran nanggone wong mati. Walaupun tidak disebutkan di dalam Quran, di dalam hadis secara langsung, tapi penggatukan daripada pengendikane Quran, penggatukan pengendikane hadis, sehingga disimpulkanlah nek ana wong mati dimacakaken Quran. Dan ini sudah menjadi adat bagi bangsa Indonesia. Nah, ini muhakkamah, bisa dijadikan sebagai pijakan hukum. Nah, yang jelas malih dalam kehidupan berbangsa bernegara niki,
nek cara Gusti Allah meniku kan wong niku urip kudu karo Quran. Kaya nang Arab niku, teng Mekah, di Jeddah, di Riyadh di sana. Semua hukum yang diterapkan di negara Arab sana itu berpijak kepada Quran. Makanya di sana niku wonten istilahipun kisos, inamal qatla bil qatli. Anggarana wong mateni wong nggih di kudu hukumane kudu dipateni. Nek ana wong nyolong ya ditetek tangane secara selang-seling. Mulane nang Masjidil Haram nang arep masjid niku kathah tiyang prudul tangane. Nggih wonten sing palsu, wonten sing asli. Palsu niku tegese tangane ditekuk, dibuntel karo napa? Kabuntel karo lengan klambi itu. Tapi wonten sing asli. Nah, sing asli nikulah wong sing tau dikisos. Nyolong pertama ditetek tangane sing tengen. Begitu nyolong maning tetek maning tangane sing kiwa. Selang-seling. Terus ngoten nganti prudul. Ini karena apa? Hukum sing dinggo niku napa Al-Qur'an. Lah sedang kita hidup di Indonesia niki yang dipakai bukan Quran, melainkan ketetapan atau hukum KUHP. Nggih, ingkang sampun dipun setujui kalian DPR, MPR, pemerintah saha penegak hukum inggih menika seorang judikatif atau dalam hal ini adalah kementerian, kejaksaan, macam-macam di sana hadir. Nah, apakah itu bisa dijadikan hukum? Bisa, karena berpegangan al-adah muhakamah. Kebiasaan yang tidak bertentangan dengan syariat Islam itu bisa dijadikan sebagai pijakan hukum bagi wong Islam, nah, terutama wong Indonesia. Maka dipertanyakan sekarang, apakah wong Indonesia niku sudah termasuk menjalankan hukum Islam? Sudah. Sebab niku wau al-adah muhakamah. Ngoten nggih, adat istiadat itu bisa dijadikan pegangan hukum. Niku nek nang kehidupan bertata negara. Nek dalam kehidupan sehari-hari nggih niku wau al-adah muhakamah. Misale wong dol tinuku umume nek nang Indonesia niku ora kaya nang hadis. Nek nang hadis kan dol tinuku dianggap sah niku kan nek sampun netepi syarat telu. Siji nggih, barang sing arep dituku niku kena dideleng, kudu genah. Jendol arep tuku tisu ya genah ki barange tisu. Terus regane juga kudu jelas. Regane niku sepira ki regane kudu jelas. Nah, terus kemudian yang ketiga itu ada sigot atau akad-akadan. Sing tuku yang ngomong kula badhe tumbas, sing ditukoni yang ngomong nyong adol. Gitu nggih. Jadi niki kudu jelas. Nek niki syarat telu niki mboten dituruti, maka dol tinukune mboten sah. Karena mboten sah pasti yang dimakan itu barang haram. Nah, karena memang be' atau jual beli niku mendekati terhadap riba. Dzalika bi annahum qalu innamal bai'a mithlu riba. Jadi ini riba. Tapi apa yang terjadi teng bangsa kita wong Indonesia, wong dol tinuku niku sampun gampang mawon, njaluk lomboke yu pira sekilo bae. Njaluk nggih, njaluk lomboke yu sekilo. Padahal dia enggak tahu regane sekilo pira, pira main njaluk ngoten mawon. Njaluk rokoke yu sebungkus misalnya ini. Terus mengko sing tuku ngulungaken duit, terus sing ditukoni angger duwite lebih ya jujuli los pun tidak ada kata-kata apa-apa, tidak ada los lunga ngoten mawon. Nah, niki bagaimana dengan kehidupan yang seperti itu? Apa itu artinya mencidrai terhadap syariat Islam? Tidak. Karena al-adah muhakamah. Bagaimana
Wong kehidupan manusia pun kados niku semua. Kebiasaannya pun kaya niku nek tuku, ada bek namanya bek mu'atoh. Jual beli sing ulung-ulungan. Apakah itu sah? Ya sudah dihukumi sah, al-adah muhakamah. Maka anggar jaringan makin nerapaken temenan sesuai Quran karo hadis, engko suwe-suwe rikat dari wong sentet. Nggih. Arep tuku ben dadak takon misale nggih. Rokok gudang garam pira ya Kang? Ya kaya biasane lah. Mesti dijawab kaya niku karo bakule, ora ki kudu genah. Soalnya sesuai karo tuntunane Kanjeng Nabi, wong arep tuku ke barange kudu genah regane tur kena dideleng. Ini ku lho gojih temen, iki regane niku mesti suwe-suwe ngingu jenggot terus karoket sungrang lho ki suwe-suwe kaya wong kentir ki bocah ki kan kaya niku. Jadi karena ora umum batir, ngoten nggih, karena saking cupete ilmune sehingga tidak bisa diterapkan dalam kehidupan sehari-hari, ngoten nggih. Sesuai kaya wong kentir, kaya wong sentet niki, karena mboten wajar, mboten umum, ngoten nggih. Darane wong gemblung mesti nang Indonesia, karena wong tuku. Mboten nang Indonesia tok, nang Arab nggih sami mawon. Istibrah, kowe arep butuh apa? Ora kok kowe arep tuku apa tapi garep butuh apa. Pira iku ngoten nggih. Dadi modele semeh sami kali teng mriki lah. Wis ketularan mungkin apa kepriwe. Nggih. Wa hanata min ladunna wa zakah. Wa hanana min laduna, wa hananan lan ing welas. Hanan niku mempunyai sifat belai kasihan sesama manusia. Milladuna saking ngerso ingsun rohamana rahmatan min indina wal khanan ar-rahmah wasyafaqah wal atfu wal mahabbah. Jadi hanan niku maknane wong sing welas, ya dia itu ora tegelan, syafaqah niku ora tegelan. Ya kemudian wal atfu atfu niku tegese sifate niku umum batir, ora kok senenge niku marginal. Sifate niku umum batir. Wal mahabbah dan dia punya kasih sayang sepanjang masa. Qala Ibnu Katsir wa dhahir minas siyak anna qawlahu wa hananan ma'tufun ngala qali wa atainal hukma sabiyya ay wa atainal hukma wa hananan wa zakah ay wa ja'alnahu dha hananin wa zakatin fal hanan wa al mahabbah fi safaqah wa mail. Ngoten nggih. Itu orangnya. Dadi gampangane simpati. Lah sing paring niku sinten? Min ladunna, saking ngarsanipun ingsun, ngarsanipun Gusti Allah. Wa zakah lan aweh sedekah, seneng ngewehi sedekah. Wa kana taqiya, piyambakipun juga seorang yang bertakwa. Wa birron biwalidayhi lan senenge niku mbagusi maring wong tua loro. Ai wa ja'alna mubarakan linnas yahdihim ilal khair. Mutahhiran minad danas waridsi wal asami wad dzunub wa kana taqiya ay mujtaniban li ma'asillahi. Niki zakat sing dimaksudaken zakat teng ngriki niki piyambakipun dipun paringi perilaku ingkang perilakunipun sebab berkahi marang sekabehane menungsa. Kados saringatipun Kanjeng Nabi khairun nas anfa'uhum linnas. Sebagus-bagus manusia ini adalah manusia yang bisa memberikan manfaat sesama manusia. Jadi niki maknane mubarakan linnas. Tegese kapan wong seneng weweh niku kan menungsa liya niku seneng. Berkahi maring sepada-pada menungsa. Lah, perilaku ingkang saya menika yahdihim ilal khair. Ingkang mungkin tujuanipun adalah bagaimana ini bisa menjadi petunjuk datang perilaku ingkang sae. Jadi artinya wong berperilaku sae niku paling apa diniati agar wong niku weruh bahwa perilaku nyongke kena nggo tuntunan. Itu zakat namanya.
makna implementasi daripada zakat. Mutahhiran minad danas waridzi wal atham wadzunub. Jadi orang itu harus bisa berusaha bersih dari 4 hal. Napa siji adalah danas. Danas niku guluh niku lho. Nggih. Waridzu. Ridzu niku nggih perkara sing jemberi, uyuh, tai, ngoten nggih. Dia berusaha untuk bersih dari itu. Wal atham, bersih dari penggawean-penggawean yang bersifat dosa kecil, okay. Dosa sing tapi sing dosa cilik, napa dosa sing gede, wal athami dosa gede, wadzunubi lan dosa cilik. Jadi dosa gede, dosa cilik niku berusaha untuk dibersihkan. Wong suci, ini namanya zakat. Kados ingkang dipun lampahi dening Nabi Yahya alaihis salam. Wa kana taqiya. Kan Nabi Yahya niku adalah orang yang terkenal, orang yang paling bertakwa. Lah bertakwa niku napa? Ada beberapa hal atau kriteria untuk menjadi orang bertakwa. Siji, mutajanniban lima'asillah. Ini kriteriane wong bertakwa adalah siji ngedoi maksiat marang Gusti Allah. Kriteria yang kedua, wong sing bertakwa adalah muti'an lagu. Dia senantiasa taat marang Gusti Allah. Jenenge taat niku ya ngelakoni sembahyang. Nggih, piyambake nggih ngelakoni puasa. Banyak ceritane wong jadab-jadab niku terkenal jere waliullah ora tau sembahyang. Oh, yang waliullah ya kudune sembahyang. Nggih. Ana waliyo ora sembayang niki berarti dukun mungkin niku nggih. Mungkin nggih. Kalau kita itu melihat al-hukmu bidzahir, menghukumi orang itu ya secara dhahire mawon. Seorang yang ahli taat dateng perintahipun utawa cegahipun Gusti Allah. Kriteria yang ketiga wakasirul bir, nggih. Dalam kehidupan seharian menika senantiasa menghabiskan waktu dengan senantiasa ngekeh-kehaken pekerjaan atau penggawean sae. Jadi cara memane ditimbang we dalam segi kehidupan ini ku akeh oleh nglakoni kebajikan. Nggih, di samping niku adalah taatan liwalidayhi. Piyambakipun niku manut banget karo wong tua, tidak pernah menyakiti. Tegese manut niku nggih li ghairil maksiat. Manut pokoke sing penting ora nanggone pekerjaan maksiat. Merga wonten wong tua niku ngelarang nggih anake niku kon aja sregep-sregep oleh ngibadah niku wonten. Lagi mondok seneng-seneng tiba-tiba kon bali kon kerja kok wis kaplak mondok bayar oleh duit kemana kerja mana. Nah, niki bagaimana? Tidak perlu orang anak itu nuruti karo wong tua. Mutajanniban uquqahuma kaulan wa fi'lan. Tidak pernah sama sekali menyakiti kalian wong tua, baik dari sisi pengucapan utawane sisi perilaku, boten nate. Senantiasa selaras sejalan karo apa sing dikarepaken nang wong tua, baik ucapan utawane omongan. Amron wa nahyan, baik niku perintah maupun cegahe wong tua. Wong tua perintah nopo, wong tua ngelarang nopo, niku Nabi Yahya nurut sangat. Fa huwa muti'un lillah wa li abaweh. Maka Nabi Yahya niku terkenal orang yang paling penurut kalian Gusti Allah, juga penurut maring wong tua lorone. Dadi gampangane Nabi Yahya niku ya wong ahli ibadah, ya juga anak mami, anak papi. Nggih, niku Nabi Yahya luar biasa. Dadi angger oh dasar anak mami ya poran ben kaya Nabi Yahya kok. Ah ngoten nggih. Dadi ada alasan. Bocah sini kan ngoten anak mami apa nyong bencong apa kepriwe ndak nah kaya Nabi Yahya nggih. Walam yakun jabbaron asyan, walam yakun nan ora ana sapa
Nabi Yahya iku jabaron iku wong kang bumedhe, asyan tur wong kang durhaka. Niki otomatis ngene, wong apik nggih otomatis tidak ahli gumedhe, ora sombong, dhewe juga bukan ahli maksiat. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.